Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bab salat tahajud niku dawuhe Allah nang Kanjeng Nabi wajib. Ning nek umat Kanjeng Nabi le nindakake salat tahajud dihukumi sunat. Wajib ki nek ora nindakake kepatrapan dosa. Ning nek sunat nek ora nindakake ora kepatrapan dosa. Ning ora oleh ganjaran. Ngono lho. Bedane teng mriku. Mula nanggon ayat Quran niku nek jaman kula mbiyen ngaji tafsir Pak Kiai lek manani wa minal laili fatahajjat bihi nafilatan. Nafilatan niku nek cara arti manane jane sunat. Ning nek nanggon Quran niku nafilatan iki manane cara Jawa dadi fardhu tambahan. Wa minal laili lan saking wengi fatahajat mongko tahajud sira Muhammad nafilatan hale dadi fardhu tambahan. Dadi salat tahajud niku kanggone Kanjeng Nabi fardhu ain. Ning kanggone kula sampean umate sunat muakkad. Paham niki? Ha terus wiridane mau kon maca tasbih muni piye Kang mukae? Subuhun kudusun Rabbuna Rabbul malaikati waruh ngono to. Kula kelingan nalika Kanjeng Nabi Ibrahim diangkat dadi khalil Allah niki lak malaikat do protes karo Gusti Allah. Gusti napa Ibrahim niku wong seneng bondo, duwe bondo kok diangkat dados khalil niku keistimewaanipun pripun? Gusti Allah ngendika, bener Ibrahim kae bandane akeh. Ning bondo semono akeh kae ora ana sing tememplek nang atine Ibrahim sak cuwil-cuwila. Napa nggih Gusti? Jajal kono. Jajal. Nabi Ibrahim niku lak gadah sapi wedhus niku akeh sak lapangan. Niku sak lapangan niku Nabi Ibrahim kabeh. Kae senajan kono bandane ora ana bondo sing tememplek nang atine Ibrahim. Nek ora ngandel jajal terus tenan. Malaikat iki jajal Nabi Ibrahim iki karo bondoke kemantil-mantil apa ora. Medhun mendo-mendo wong ngemis. Nabi Ibrahim napa Kang? Sowan badhe nyuwun sak paring-paring. Wedhus gering nggih purun. Sapi gering nggih purun. Nabi Ibrahim le ngendika, sapi kuwi duwe aku, kuwi Gusti Allah. Aku ki mung digadhohi. Nek kowe njaluk sapi gering ora ana sing gering, wedhus gering ora ana sing gering. Wis ngene wae. Angger kowe gelem maca tasbih subuhun kudusun Rabbuna Rabbul malaikati waruh kuwi kabeh seprapate sapi seprapate wedhus tak wehke kowe kabeh. Tenan malaikat maca subuhun kudusun Rabbuna Rabbul malaikati waruh. Wis ki wedhus ki sapi seprapat kowe kabeh. Nek kowe gelem nambahi maca tasbih pisan Kas tak tambahi seprapat meneh. Malaikat maca subuhun kudusun Rabbuna Rabbul malaikat. Wes iki sing separo kowe sapi. Wedhus iki. Nek gelem maca meneh tak tambahi seprapat meneh. Akhire malaikat maca meneh. 2/3 iki wis malaikat. Nek kowe kok gelem maca sepisan Kas tasbih kabeh iki tak wehke kowe. Malaikat maca subuhun kudusun Rabbuna Rabbul malaikati waruh. Kuwi akhire Nabi Ibrahim ndika, sapi wedhus sak lapangan wek kowe kabeh Kang. Malaikat bingung. Priye iki?
Waduh. Terus akhirnya saking bingung iki kula niki malaikat kok dipun paringi wedhus salah sapa kok semang ngemis. Malaikat bingung niku. Akhirnya matur karo Gusti Allah, pripun niki Gusti, aku ora ngandel. Aku ki lek ngerti timbang kowe dadi Ibrahim kok bandane kene ora ana sing temempel nang ati. Mula wedhus semono bagi kowe kabeh, aku salah semang njaluk ae karepmu adalah ngendi. Monggo malaikat ku ra di kandang, ae bingung niki. Ya mula niki nuwun sewu Kang, kita ijazahke karo sampean. Nek maca subuhun kudusun rabbuna rabbul malaikati waruh niku paling sithik ping 4. Syukur-syukur diajegake pendak bengi apa awan lek maca subuhun kudusun rabbuna rabbul malaikati waruh ki punjul saka ping 4. Kuwi apa fadilahe hikmahe? Nek sampean sok ajeg lek maca niku pendak bengi paling sithik ping 4. Syukur luweh niku sampean karo Allah arep dijamin rezekine ora bakal ketengkrekan. Sing ora ngandel jajal ngono ae. Niki sebab malaikat sampun buktekaken kok. Malaikat sampun buktekaken. Jadi kula niku mandang ngerti sejarah niku lah. Tekan seprene ya tak lakoni Kang. Wah aku ya kepengin ora ndek utang kok. Kepengin dicukupi karo Gusti Allah. Kula niki nek pendak bengi ya ora ketung ya kaya ngopo tak waca. Kula tak ajegake nek pendak bengi Bang, jang tangi bengi nika lek maca subuhun kudusun rabbuna rabbul malaikati waruh niku tak waca ping 100. Nek lebar maghrib kae ming ping 3, lebar subuh ya ping 3. Nek bengi tak waca ping 100. Niku tenan kok tekan seprene aku tak angenan ora diutang kok Kang. Temenan ayo sapa sing tau utangi urung tak bayar ayo. Kuwi tekan seprene karo Gusti Allah diparingi ora diutang. Niku tak angen-angen mergo barokahe maca tasbih. Tasbih malaikat sing diulangke jane Nabi apa dening Nabi Ibrahim niki. Ha niki monggo. Sampeyan mulai kok bengi wis jajal. Engko anggere sing lakoni sesasi kok sampeyan rezekine kok diparingi rada sulit kangel mara nang aku tak wehi wis sambo. Tenan niku Gusti Allah kok sing dawuh niku anggere gelem maca wiridan subuhun kudusun rabbuna rabbul malaikati waruh iki karo Gusti Allah arep diparingi lancar rezekine, diparingi kecukupan apa sing dadi butuhe. Niku kula matur ngeten wis mbuktekke. Nggih. Iki mula mau Pak Swam nika ora ngandhake cek njajal kakangne. Jatah lekasane ngene iki engko kakangne omong apa ora. Kelak males mergo gek Selasa kula ora ngaji, Bang. Nggih. Niku nuwun sewu, Kang. Kula niku gek Selasa mboten ngaji niku mergo ana alasan. Kula dina Senin niku lak dijai anak kula niku tilik nang RSU. Nang RSU niku kula niku mboten dikapak-kapake dijepke dokter dipresake. Nah, terus akhirnya jebule awake kula iku ana penyakite. Ah terus dipresani karo dokter ngomong-ngomong, Pak dokter kondo Pak Kyai dalem Pak dokter niki jane mboten bahaya. Ning nek mboten dioperasi niki mangke saged ngganggu saraf. Lah iki terus kapan Pak dokter dioperasi? Sakniki mau napa wah mboten nek sakniki ya. Ambo benjang setu, ampun benjang setu Pak dokter. Kapan? Sok Senin. Ah terus estu nggih pun Senin. Tenan dina wingi niku kula nang rumah sakit operasi Kang. Nek aku lah ora omong-omong. Wong adik-adik kula niku ora ngerti kok kula terus kejalih anak kula niku arep nanti iki di rumah sakit bah napa oh mboten napa-napa. Aku anu kantong leboke jebule dioperasi. Ah masyaallah. Barang pun rampung operasi terus kula wis sadar karo Pak dokter dikandani medak pun saged Pak Kyai empun. Medun sarungan kelambenan tak ge mlaku kok wis ora nglir
Aku kandha karo Pak Dokter niki nek wangsul Pak Dokter angsal. Dadi operasi ora nginep niki kula niku. Wingi niku tak operasi. Lah niki mergo penyakit niki wau. Mila saking menika monggo kula tak syukuri dhateng Allah. Kaya ngapa wong iku anggere gelem menyebut asmane Allah, gelem eling karo Allah, tetep arep ditulungi kok karo Allah. Pitados to mboten. Mula monggo awake dhewe do ajar. Kula niku nganti maesuke nganti sing judeg. Pel esuk tangi turu. Kula niku gak nyimak bocah-bocah sing do ngapalke Quran niku. Lah kok lu ngarep wis ditunggu tamu pirang-pirang masyaallah. Iki gak do napa. Sareng sampun kula rampung lek nyimak Quran lare-lare kula temoni jebule tamu niku ora wong kene. Sing kalih niku tak takoni panjenengan pundi, Pak? Kula Purworejo. Lah panjenengan kula Sleman. Lah panjenengan niku sing setunggal niku tiyang anu Widusari. Oh, terus ajeng napa ngomong-ngomong niku dereng ngantos wangsul. Teko meneh tiyang Kudus. Wes omong-omong niki dereng wangsul. Teko meneh tiyang Purworejo meneh. Dadi wong Purworejo iki rong ambalan. Bareng pun sudah rampung kabeh wis tak omong-omongan sekecukupan, jur kula nang mburi tata-tata arep mangkat mriki. Ha kok dikandhani wonten tamu malih, Pak. Sapa? Duka nika wonten ngajeng tak tilaki nang ngarep jebulane Pak Kiai Asroi Kendal niku karo Bapedane Kendal karo Basnase Kendal karo sing setunggal niku sopire apa-apa enten napa Pak Asroi omong-omong oh wis kecukupan terus lan akhire Pak Asroi niku krasa niki lak pas acara pengajian to Mbah Kiai ha nggih iki yo sak dilek do pamit engko ndak semesake ndak sing do nunggu ndak darane Mbah Kiai ora teko meneh. Jadi kula lek teko rene ngaji rada kawanan iki wing ribut le nemoni dayo. Masyaallah. Aku tak pikir wong nek kokean utang pancen akeh wong nagih. Ha niku kabeh do nagih njaluk pendonga ngono ayo nagih niku. Masyaallah. Masyaallah. Kula tak syukuri datang Gusti Allah. Dene-dene Allah kok maringi kawelasan. Mula kula ngajak dateng ahli kula sedaya jamaah Selasan monggo lah awake dhewe selagine isih diparingi kesehatan, muga-muga iso istiqomah. Lek ngaji diparingi tutuk ora bola-bali leren. Ngoten nggih. Nyuwun dateng Gusti. Sampun wungsal wangsul kula aturaken. Ngendikane Kanjeng Nabi wong lungguh sak jam nang pengajian niat ngaji mbah inter mbah ora mbah mudeng mbah ora wis pokoke ning mlek omah ki niate napa tekan kene iki turu bareng oleh kok angger niate ngaji lek turu ora luru teko dhewe to niku tetep Kanjeng Nabi dawuh lungguh nang pengajian sak jam niat ngaji iki ganjarane luwih utama tinimbang sampean nglakoni salat sunat 100 rakaat jajakan. Wis tau? Jajal mbokan. Salat sunat 100 rakaat iki wah rampung dengkule lak mlonyot. Niku. Lah nek kula sampean kok gelem telaten nang kene iki ngaji, niat ngaji, jagong sak jam niki diparingi ganjaran luwih akeh tinimbang nglakoni salat sunat 100 rakaat. Mula nek kula panjenengan wis ngerti hikmahe ngaji ngeten iki kok ora ngregake ngaji, mengko nang akhirat bakal rugi. Sebab wong sing do ngaji-ngaji karo Gusti Allah diketoki ganjarane sampean ora tau ngaji ora kok ngono, wah ngerti ya. Biyen aku tak melu ngaji, lanjur usul karo Gusti Allah. Gusti, mbok kula dibalake teng donya, Gusti tak ngaji.
Gusti Allah le jawab pripun ora usum muni ngono kuwi. Dadi wis ora iso dibalekke ora ana wong mati bali nang donya mboten wonten. Mula mumpung sedo diparingi urip, monggo awake dhewe ditata penggalihe diniati ingkang sae, ledo tindak ngaji diniati golek ridane Gusti Allah, nyuwun tambahi ilmu sing manfaat sing kabeh mau mangke kangge sangu anggenipun kula sampeyan kabeh lek arep padha ditimbali ngadep sowan nang ngersane Gusti. Pokoke teko donga dilunga ya Pak ya. Muga-muga kabeh sing do rawuh iki paring ana slamet. Paring ana istiqomah. Lek tindak ngaji diparing ana ikhlas, iso dadi sangune kula sampean kabeh. Mengko sawanci-wanci nek kita iki ditimbali ngadep sowan nang ngersane Gusti. Kula niki ya gumun. Wau niku ana tamu niku njaluk pengajian sing setunggal iki sok Sawal. Sing setunggal malih niku lek njaluk pengajian sok Bodho Mulut. Ah, masyaallah. Pak, lah sampean njaluk ngaji kok sok Sawal, sok Bodho Mulut kok apa sampean iki yakin nek aku iki tekan semono sok urip. Wah, tasih Mbah Kyai. Oh, tetep nyuwun kali Gusti Allah, Mbah Kyai tasih paringi urip tekan sok ya. Oh, dadi nek ngono aku mati gasek ya urung oleh dereng. Masyaallah. Kula niku masyaallah. Kok semene kanugrahane Gusti Allah. Dadi kula tetep kula syukuri. Nggih, kula lek matur ya insyaallah, Pak. Nek aku jeh urip ora ana alangan, sok Bodho Mulut aku tak lara nang sampeyan. Ya Allah ya Rabbi. Saking menika pentingipun kula panjenengan do merlokake ngaji iki cetha-cetha wong ahli ngaji ini tetep karo Gusti Allah diberkahi lan dirahmati. Paling ora di ngapura dosane kok. Tenan kok Kang, tenan niku. Upamane sampean mau gek rene iki nggawa dosa 100 ya. Upama kok kuwi. Iki sawise ngaji niki ora ketung nang kene karo turu kaya ngono kae. Ora apa-apa. Iki engko bali iki sing 100 iki dosane wis ilang kabeh. Kok ndarani amang sampean nek kandhane ora patek ngandel urung tau kepethuk dosa kok ya. Nggih no nggih. Ane wis ngerti dosa, upama kok menungso iki weruh dosa ngono ngaji niki ilang ora ana wong sing ora gelem ngaji. Lah saking menika mila kula sangat ngajak dhateng ahli kula sedaya monggo awake dhewe bareng-bareng selagine isih diparingi urip, isih diparingi sehat, isih diparingi kuwasa, aja bosen-bosen lek do ngaji. Wong sampean tekan kene iki aku ora kudu sampean tak kon ngrungokke kok. Ora. Kok upama sampean mbok kula sing tak ngaji kene Kang gentenan. Aku tak ngrungokke gelem kok aku kok. Kok darani apa? Ora aku kudu sing mulang mboten kok sampean usul mbok kula tak kene lho. Saiki harus mangse Cuk. Bab kula niku pancen ya nang kene iki ati niat ingsun ngaji mung arep golek ridane Gusti. Ora golek pamrih apa-apa kok aku. Nek oleh ridane Allah niku wong ki urip tekan matine bakal diparingi kenikmatan ingkang sampurna. Leres napa mboten? Wong nek oleh ridane Allah kok matine kan dilalae ya diparingi husnul khotimah. Metune nyawa saka raga iki dilalae ora krasa lara. Mergo oleh ridane Gusti. Mengko nang kubur iki ya diparingi padang jembar kubure. Masyaallah. Mula awake dhewe monggo bareng-bareng le ngaji le ibadah aja niat apa-apa mung niat golek ridane Gusti Allah. Insyaallah kabeh besok le kumpul iki per saiki tekan sok. Gelem ora ayu. Per saiki tekan sok. Wah mung saiki to le kumpul. Sok nang kono dhewe-dhewe. Ora ya. Yes, aku ngintil sampean wis. Ya. Aku nang burine sampean wis, Cuk. Muga-muga Gusti Allah ngijabahi bareng-bareng ya Pak ya. Allahumma donga dinunga kabeh paring ana bagas waras, panjang umur sing manfaat barokah,
diparingi slamet dunyane slamet akhirate. Kula panjenengan tasih diparingi panjang umur, rupane menangi sasi ingkang mulya yaiku wulan Rejab, wulan Isra Mi'rajipun Kanjeng Nabi. Sekedhik kula pendhetaken sejarah Isra. Kanjeng Nabi menika nalika nek ndelok ayate Allah nang Al-Qur'an, Subhanalladzi asra bi abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna aulahu linuriyahu min ayatina. Jadi Kanjeng Nabi menika ditindakaken Isra menika nek ndelok ayat Al-Qur'an awale saka Masjidil Haram tekan Masjidil Aqsa. Mboten tebih kon niku namung gangsal 100 kilometer. Saking Masjidil Haram tekan Masjidil Aqsa biasa Palestina. Lah niku di dalam perjalanan Isra saka Masjidil Haram tekan Masjidil Aqsa Palestina, mula Kanjeng Nabi menika diparingi pinten-pinten preso pinten-pinten ayate Gusti. Iki nek upama tak omongke saiki iki tekan Selasa ngarep ora rampung kok niku. Sedaya niku wong kula mbiyen ngaji Isra iki tak rasa-rasake niku selapan dina gek katam niku. Ha nek niki mangke tak waca nang kene ya anggere sampean betah jakung selapan dina nang kene. Lah niki kula pendhetaken ingkang saged-saged ingkang kula panjenengan tiroake sing dadi kauntungane awake dhewe. Kanjeng Nabi nalika wekdal tindak Isra niku dipun paringi prisa karo malaikat Jibril, dituntun dijak nang pinggir bengawan. Bengawan niku banyune rupane putih kaya banyu susu, kaya wedang susu. Nek diicipi legine ngungkuli madu, nek diombe segere ngungkuli es. Kanjeng Nabi matur dhateng malaikat Jibril, menika menapa malaikat Jibril niki nggih ingkang dipun wastani bengawan Rajab menika Kanjeng Nabi. Lah nyuwun prisa malaikat Jibril, nggih tos pundi? Banyu bengawan Rajab menika dipun cawisaken saking Allah kagem sinten? Badhe dipun paringaken sinten wong semanten kathahipun? Malaikat Jibril njawab mematuri Kanjeng Nabi, saking kersane Allah niki dipun cawisaken kagem ngunjuk umat panjenengan benjang wonten ing dinten kiamat, ingkang umat niku nalika urip nang alam donya saben-saben menangi sasi Rejab gelem ngokeh-okehke maca selawat. Dadi wong sing ahli maca selawat nang napa niki nang wulan Rejab niki sok nang kono arep diombeni banyune bengawan Rajab. Kok diombeni banyune segap bengawan Rajab ora akeh-akeh sak cegokan wae niku mangke dipepekno maksar 70 tahun panas ngendak ora bakal krasa ngelah, ora bakal krasa panas saka berkahe banyu bengawan. Lah mula kesempatan kagem kula panjenengan sing gek do menangi sasi Rejab malah wong maca selawat ku jan gampang-gampang ibadah kok. Monggo maca selawat ki mbok kaya ngapa rupane karo Gusti Allah ditampa Kang. Maca selawat ki ora paseh kuwi ditampa jajal. Ha jajal wong tuwa-tuwa biyen kan nek maca selawat aku nek ngrungokke dong terbangan ya. Allahumma sholli wa sallim ngalah. Ngono kaya kanggo jajal masyaallah. Jadi maca selawat ku ora patek paseh wae kanggo. Wong maca selawat kuwi ora ikhlas wae kanggo lho Kang.
ora ikhlas karo gedumelan. Kuwi kanggo, Kang. Nek zikir apa istighfar kok ora ikhlas ora kanggo kok. Nek selawat kok jan kanggo, masyaallah. Kemurahane Gusti Allah dateng umate Kanjeng Nabi mo. Jangankan ora ikhlas. Maca selawat kuwi karo nesu kanggo jajal. Maca selawat kuwi karo nesu kuwi kanggo. Tetep ketompo, masyaallah. Yo tak pikir. Mulane nek sampean dong nesu ki arek oleh ganjaran. Niku tetep gampang. Upamane sampean padu karo bojone ya, Kang. Upama kok kuwi penyeneni anake jengkel tenan. Iku supaya nek oleh ganjaran sampean lek munamun iki aja muni pernah-pernah ning muni selawat. Dadi jengkel ning muni selawat. Oh alah biangmu Allahumma sholli ala Muhammad ya. Anggo sing wedok ya jengkel banget wong karo sing lanang sing ya bapakmu Allahumma sholli alaih. Wah lek padu kok ngono kuwi ya tetep oleh ganjaran ora oleh dosa. Jadi niki selawatku masyaallah semono keagungane. Mulane monggo awake dhewe mumpung menangi sasi Rejab berusaha ngokeh-okehke maca selawat. Wong maca selawat kuwi nganggo banyu wudu madhep kiblat ya luwih utama. Kepepete wis ilang wudune wis batal niku maca selawat niku tetep kanggo. Niki kemurahane Gusti Allah dateng umate Kanjeng. Lha kula ngajak dateng ahli kula Selasan, monggo upung Syekh do menangi sasi selawat apa sasi Rejab dukeh-okehke le maca selawat. Ya dilatih awake upamane dong gogok dhewe kae ya senajan karo piye-piye ya teko maca selawat. Ya ora mung seru-seru nek maca selawat dhewe kok bengok-bengok darani wong edan. Nggih nggih. Ya teko sing lire. Wong wedok-wedok karo marut kan maca selawat ya oleh kok iku. Jan teko ganjaran iku. Tetep mengko oleh bagiane napa? Banyu bengawan Rejab nang akhirate. Niki antawisipun Isra Mi'raj Kanjeng Nabi sing ditindaki lan nalika semanten karo Allah diparingi prisa ayate Gusti Allah rupane gelem maca selawat muga-muga maca selawat nang sasi Rejab mengko nang akhirat karo Allah arep dibagi umben-umben banyune bengawan gitu. Dadi wah sing dipresane Kanjeng Nabi pun warna-warna sing apik-apik sing ala-ala nggih kata. Sing medeni meneh niku Kanjeng Nabi dijak malaikat Jibril niku semerep ana wong wedok digantung rambute yu. Rambut niki digantung diselomoti nganggo geni. Malaikat Jibril dimatur Kanjeng Nabi nika sinten? Malaikat Jibril tiang wedok sing digantung rambute nika sinten? Tiang Selasan napa Senes? Malaikat Jibril jawab ora muni ngono kok. Nika tiang wedok le digantung rambute sebab ora tahu gelem kudungan. Dadi nang omah nang paran ki open cup. Ngerti open cup? Ora nggo kudung dadi wong wedok anggere kudungan dikene modar digantung ke rambute. Niki sampun dipun presani Kanjeng Nabi nalika tindak Isra. Masyaallah. Dadi ayat sing dipresake dhateng Kanjeng Nabi niku ana rupa sing nyenengke ati, ana sing rupa sing nyusahke, ana rupa sing wah pun macem-macem. Lah mila saking menika ingkang penting kula panjenengan sedaya arepa kaya ngapa nang wulan Rejab niki wau wis dijauhke kon maca kulhu
karo kan maca selawat niku mawon teko di nemen-nemeni. Insyaallah wis kula sampean tetep nek gelem maca kulhu sing njaluke ngapura dosane kula sampean iki 80.000 malaikat ngono mukae nggih napa mboten. Lah niki lha ayo ajar ditelateni kula matur ngeten kula niki yo ge ajar ngajari awak wis pancen maca Quran ora patek teyeng kula lho niku yo sapa ora patek teyeng maca ora teko kene tak tratene maca qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Niki tak trateni awake tak kandhani wong kowe iki pancen maca Quran keset wong ora patek teyeng awak mbok ya teko maca kulhu niku awak kula takon ping pira meni ngono. Tak jawab ora semang akeh-akeh teko diajekake sedina sengi genepi 1000. Wah kok akeh semono kuwi sithik. Nek diitung karo oleh omong sing nganggur kuwi pirang kalimat. Nggih ngoten. Lah niki wong kula niku tak jajal Kang. Jajal maca kulhu ping 1111. Terus tak tambahi maca surat Qul a'udzu birabbil falaq ping 111. Tak tambahi maca surat Qul a'udzu birabbin nas ping 111. Niku mboten genep sak jam niku. Monggo ya ora banter ya teko empleng kae. Kok jebulane karo Gusti Allah kok ditulungi. Tak tangtung mun tak bola-bali tak bukteke. Paling dangu niku namung 1/2 jam. Ning kerep-kerep kurang saka jam. Kadang-kadang kurang 10 menit, kadang sak jam kurang seprapat numpuk nampung. Niku maca kulhu ping 1111. Surat Qul a'udzu birabbil falaq 111. Qul a'udzu birabbin nas 111. Niku mergo kula duwe ijazah Kang. Ijazahe napa? Nek kulhune kok ping akeh. Niki ijazahe mergo ngarep-arep rahmate Gusti Allah nganggo kulhu niku. Ana surat Qul a'udzu birabbil falaq kok ping 111. Kuwi Imam Abdul Hasan As-Sadili wong angger ngajekake surat Qul a'udzu birabbil falaq sithike ping 70 tekane ping 700 nek kuat. Ping paling sithik ping pira Kang? 70. Kuwi ajeg kuwi karo Gusti Allah rezekine ora diparingi angel. Sampeyan ngandel ora to Kang? Aku matur ngene wong aku mbukteke kok. Tak ajegake kula niku lek maca kulhu karo Qul a'udzu birabbil falaq niku. Niku dikane Imam Abdul Hasan As-Sadili. Nek surat Qul a'udzu birabbil falaq iki marakake diparingi gampang dalan rezekine. Sak mergane wis ora ngerti sangkan parane. Aku tak bukteke arep dianggep pamer ya luweh, arep dianggep piye-piye ya luweh. Kula niku wingi esuk lebar maca kulhu ping 1111. Terus maca Qul a'udzu birabbil falaq ping 111, Qul a'udzu birabbin nas ping 111. Niku jebulane nang ngarep pun ditunggu tamu saking Lampung. Pun ditunggu tamu saking Lampung, tak temoni. Saking pundi panjenengan? Kula saking Lampung kok iso gasi. Nggih ngono iki ya. Anu saking Lampung kala wingi enjang bidalipun. Terus cita-cita alhamdulillah kula nggih ora ngerti dak sangkan parane. Lah sampean gasik tekan kene iki ana perlu apa? Iku sanjang. Nganu Mbah Kyai kula estunipun sowan mriki menika dipun utus kalian Pak Gubernur Palangkaraya. Gubernur Palangkaraya niku kiai hafal Quran niku, alumni Madinah. Ana apa? Ngaten. Pak Gubernur niku gadah adi dados bupati. Lajeng
adine Pak Gubernur niku kepengin ajeng maringaken arta ingkang supados kagem tumbas tanah sing tanah ki mengko kena gawe papan pengajian napa kanggo musala napa kanggo masjid. Ya terus dan iki Pak Kiai kagungan napa mboten rencana niku. Ana duwite ngono aku duwe rencana. Aku ya ngono. Aku ora duwe rencana ora duwe duit. Nuwun sewu Pak Kiai. Heeh. Niki insyaallah nek Pak Kiai kagungan rencana niki mangke kula aturaken dhateng Pak Bupati adikipun Pak Gubernur Palangkaraya niki mangke insyaallah badhe dipun dipun paringi kagem mundhut tanahna kira-kira pira. Ayo nek aku meno ya ora akeh-akeh 2 miliar yo arep. Aku ya ngono ta ya. Ana mung 2 juta barang ngono wis ra gumun. Ampun rembak. Alhamdulillah kadose kok arek netes niku. Wah iki tak pikir-pikir barokah surat Qul a'udzu birabbil falaq. Niki ya ketos niku. Ya ketos niku. Dadi kula niki wis pirang-pirang kesuk niki ya karo Gusti Allah kok dilonggari Kang. Ambuh ora ngerti kula niku. Dilonggari. Ning tak rasa-rasane nggih menika mergo barokah surat Ikhlas, surat Qul a'udzu birabbil falaq, surat Qul a'udzu birabbin niki monggo panjenengan takjak bareng-bareng ayo do dipenuhun karo Allah. Paling ora wong angger ajek le maca surat Ikhlas, ajek le maca surat Qul a'udzu birabbil falaq, ajek le maca surat Qul a'udzu binas niki bakal direksa keselamatan dening Allah Subhanahu. Paham nggih? Hubung sasi Rejab pisan dokeh-okeh le do maca selawat ping pindhone ditlateni le maca kulhu. Niki nek maca kulhu ki ora mung Rejab tok wis saterusé lagi niceh paringi urip insyaallah mangke kula sampeyan iki anggere matine iki akeh kulhune nang kuburan dadekke wong sugih. Wis niku ora kena ora kaya ngoten niku. Wong Kanjeng Nabi wis janji kok. Sapa wonge gelem maca qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad ping 100.000 sakjroning urip. Sakjroning urip ki lek maca qul huwi ping 100.000. Wong ki mati sak mangsa-mangsa karo Gusti Allah diharamke mlebu neraka. Nek ora dilebokke neraka dilebokke ngendi? Otomatis wis dilebokke swarga niku ingkang dawuh Kanjeng Nabi. Mula kula panjenengan sedaya ya lek ngaji ya ditlateni, lek jamaah ya ditlateni, ning wiridan surat Ikhlas aja dilereni. Iki kabeh niki kanggo nggayuh ridane Gusti. Insyaallah wong anggere oke-oke le maca surat Ikhlas arep diparingi pitulungan karo Allah. Duka-duka le maca selawat alah bakal disafaati karo Kanjeng Nabi donya akhirat engko arep diparingi pitulungane Allah Subhanahu wa taala. Mila saking menika sepisan malih kula ngajak dhateng ahli kula sedaya kupung isih nang sasi Rejab nggih. Duka-duka le maca selawat ditarget dhewe awake dhewe niki dikongkon dhewe. Awak kowe iki pokoke sedina suwengi takon betah-betahke le maca selawat kok aja nganti kurang saka ping 1000. Lah kuwi arep dipae pirang-pirang ambalan ya kena kok. Upama digawe sedina suwengi ping 5, pendak lebar salat ping 200 maca selawat. Ha iku nek 5 wektu ae dadi 1000 ta ya. Mongko maca selawat ping 200 ki ora suwe ki Kang. Karo nek dong glendeng luhur tekan asar kae yo mesa suwe lek glendeng luhur tekan asar kok nggih ngoten. Lah niki monggo kula ngajak dhateng ahli kula sedaya insyaallah anggere awake dhewe yakin karo Gusti Allah apa-apa pasrah nyang Allah Gusti Allah tetep badhe maringi pitulungan dhateng kula panjenengan sami. Hubung Syekh menangi sasi
Rejab niki dimulyakake sasi Rejab niki bab Kanjeng Nabi ugi paring dawuh kita-kita umate Kanjeng Nabi kon padha mulyakake sasi Rejab. Muga-muga kita sedaya wong ahli Selasan khususe diparingana bisa nindakake apa sing didhawuhake Kanjeng Nabi sehingga tindakan-tindakan kala wau kalayan Allah mangke dipun paringaken piwalesipun dhateng kita-kita piyambak. Allahumma kula sampeyan rawuh ngeten iki nek ndelok ngendikane Kanjeng Nabi termasuk kanugrahan ingkang ageng. Awit napa Kanjeng Nabi dawuhipun julusu sa'atin fi majlisil ilmi khairun min mi'ati raka'atin. Lungguh sak jam nang majelis pengajian kuwi ora dikandhake minta lungguh mbah turu mbah melani lungguh. Nang majelis pengajian kuwi lungguh. Kanjeng Nabi dawuh sapa ngelungguh nang majelis pengajian ki sak jam kuwi luwih utama katimbang salat sunat 100 rakaat. Wis tau sampean nglakoni salat sunat 100 rakaat. Jajal engko nek rampung lak dempule do berem. Lah niki Kanjeng Nabi dawuh. Mula nek ndelok dawuh niku kaya ngono kok awake dhewe luwih-luwih sing wis usia sepuh ki mung teko nang panjane ora gelem alah engko nek mudhar wile getun ora rampung-rampung. Tenang niku. Awong kados kula sampeyan iki nglakoni salat sunat 100 rakaat urung karuan kuat kok. Leres napa mboten? Tenang Kang, urung karuan kuat. Kula niku sajege urip jajal nglakoni salat sak angkatan ki 200 rakaat iki sajege urip wis pisan. Nalika munggah kaji sing taun 93. Kula niku ngecas kanca kula sing jek urip saiki kaji tolib. Ucang. Jo saiki do salat nang Masjidil Haram. Salat napa Pak? Salat sunat mutlak. Marep patang arah. Patang arah pripun? Ya marep wetan, marep ngalor, marep kidul, marep ngulon. Ana apa angsal? Ora nang Ka'bah kok. Angger nang kidul Ka'bah ya oleh salat marep ngalor. Nek nang lor Ka'bah salat marep ngidul. Nggih mboten? Ah niku tak jajal, pinten rakaat Pak? Wis teko manut aku. Kula tak jajal saat depan ki 50 rakaat. Madhep netan 50 rakaat. Geser meneh madhep ngalor 50 rakaat. Geser meneh madhep ngulon 50 rakaat. Geser meneh madhep ngidul 50 rakaat. Sak majelis iki 200 rakaat. Masyaallah, dengkule kaya berem-berem. Ning wong nang kono tambane gampang. Wekdal semanten sumur Zam-Zam iki urung ditutup. Lebar rampung salat terus yo tak goleke tombo teng pundi Pak? Kuwi nang gone sumur Zam-Zam. Kula mlebu nang sumur Zam-Zam terus sing jaga niku tak wehi dhuwit 10 real. Nyo iki halal kanggo kowe. Nggih. Ah terus kula wehi ciduke nyiduk dhewe nang sumur niku. Wah niku teko digebirke nang awak mari sanalika kesele ilang. Niki niku sajege urip kula nglakoni salat sunat 200 rakaat sak majelis gek kuwi tok. Seprene ora kuat meneh. Lah monggo. Kula sampean iki kesempatan ingkang sae pendak Selasa ora ketung mung pendak Selasa teko do bismillah niat ingsun ngaji ngono wae. Ora kudu pinter kok. Nggih napa mboten? Lek lungguh nang kene iki sak jam kuwi luwih utama timbang salat sunat 100 rakaat. Lah niki nek kaya ngene iki ora do diopeni eman-eman. Wong kula niki tak hitung-hitung dhewe kok. Calon telateni pendak Selasa niki mbok jek genep 10 Selasa meneh mbok ora. Iya ora Kang. Lah nggih to. Lah niki kula nek ora ditelateni eman-eman tenan. Niki monggo kula ngajak dateng sederek kula sedaya monggo di bareng-bareng umur sing wis garek pirang dina niki muga-muga iso dimanfaatke kanggo tambah-tambah
golek sangu sing arek ge mangkat sok jemuah kuwi. Ayo to. Nggih ngoten. Wong jenengane ditimbali karo Gusti Allah ora nggo kertu undangane. Masyaallah. Aku krungu kabar niku kala dinten wingenane gek dina Senin. Dina Ahad. Kula niku kepireng kabar bilih panjenenganipun Mas Kyai Haidar putranipun Mbah Kyai Muhaiminan paraan menika seda niku ya nyatane ora gerah. Bar pengajian nang pengajian niku terus ngambruk gawa nang rumah sakit terus ora ana. Niku jan mboten gerah umur jan enom mung 54 kok. Aku lho sampean ki wis alhamdulillah diwari umur sakmene iki mula nek turahan sing kene ora digunakake masyaallah mun nek ditimbali sak mangsa-mangsa iki nolah-noleh sangune ki endi bingung lho Kang. Kula niki karo mati ki wedine pol. Sing tak wedeni ngene iki nek mati ki noleh mburi sangune ki endi kula bingung kok. Niki mula monggo ngendikane Kanjeng Nabi lungguh sak jam nang majelis pengajian iki nek diniati ngaji krana golek ridane Allah sampeyan lungguh ngono kuwi tok luwih utama timbang nglakoni salat sunat 100 ya muga-muga iso istiqomah. Amin. Iki setunggal ingkang dadi pepeling. Nomor kalih mesti saben wong urip wis saben wong niki kabeh kuwi mestine urip tekan matine ki do kepengin bejo ya Kang ya. Nggih. Kira-kira ana apa ora wong sing kepengin cilaka ana apa ora ya? Cara wong donga ya Allah Gusti muga-muga kula niku gesange paringi cilaka ana apa ora? Mboten wonten nggih. Kabeh niku mesti nyuwune niku diparing ana bejo donya bejo akhirat. Niki penuhunanipun sedaya tiyang. Lah mila nek kula nitik ngendikane Kanjeng Nabi wong kuwi nek arep didadekake wong sing bejo donyane tekan akhirate karo Gusti Allah wong kuwi mesti gelem ngeling-eling 4 perkara iki dicekeli kon nyekeli cekelan 4 perkara apa Kanjeng Nabi dawuh alamatus sa'adati arbaatun. Sing nomor 1 dzikruz dzunubil madiyah. Awak dhewe iki sak nalika isih urip iki kon kudu tansah ngeling-eling nek awake dhewe iki akeh dosane. Niki kedah. Kira-kira dadi dosa ora to Kang? Duwe apa ora? Gadah napa mboten Bu? Sithik apa akeh? Upama diketok kene mbah kuat nggawa ora ya? Nggih mboten? Lah niki kula sampean iki nek arep dadi wong sing bejo kon kudu tansah ngeling-eling aku iki wong urip ning kokean. Iki nggo njur tebar salat khususe iki mesti do gelem njaluk ngapura krana nek arep dadi wong sing bejo donya akhirat Kanjeng Nabi dawuh wanisyanul hasanatil madiyah ngamal sing apik-apik sing wis dilakoni kuwi aja dieling-eling dikon nglalekake kaya dene awake dhewe entes idu utawa entes sisi wong ki nek sisi jret ngono ki ndak ya terus ditolah-toleh umbele. Ora ditolah-toleh ora dieling-eling ngene men. Lah kula sampean iki nek arep dadi wong sing bejo ngamal-ngamal sing apik sing wis dilakoni kok aja dieling-eling. Contone sedekah. Sing wis kadung di sedekah ki aja dieling-eling. Apa meneh salat jamaah sing wis dilakoni aja dieling-eling. Niki insyaallah nggih ngamal bagus sing wis dilakoni kok aja dieling-eling. Kula sampean iki njur nang ati hikmah
ora duwe rumangsa lewis kokean ganjaran. Kapan menungsa niku atine kok duwe rumangsa apik, duwe rumangsa sugih ganjaran, iki ngalamate wong sing arek cilaka. Niki golongane wong sing gebujuk ngono niku. Mula Gusti Allah nang Al-Qur'an le dawuh, "Fala tuzakku anfusakum, innallaha yuzakki mayyasha." Kowe kabeh kuwi aja cok rumangsa bersih, aja rumangsa resik, aja rumangsa suci. Wong kuwi iso suci utawa ora garek tergantung ridane Gusti Allah. Mila kula panjenengan monggo siji sing dieling-eling awake dhewe iki lek akeh do hikmahe ben gelem akeh njaluk ping pindhone aja ngeling-eling lelakon bagus sing wis dilakoni ben ora rumangsa sugih ganjaran. Menawa rumangsa sugih ganjaran kadang-kadang kecelik nang kono. Iki lho mboten. Lah wong kula sampean ki lek ngibadah ngene iki urung karuan ditampa kok. Leres napa mboten? Dadi wong njak ngibadahi dereng kantuan pikantuk ganjaran. Dereng kantenan ditampa. Nek wong maksiat mesti ketampa. Ketampane mesti oleh dosa kok. Niku mesti nek wong maksiat. Nek wong ibadah dereng tentu oleh ganjaran. Mergo apa urung karuan ditampa. Niki angele tiyang urip nggon bab ibadah niku teng mriku niku. Sing nomor 3, wong kuwi nek arep diparingi dadi wong bejo donyane tekan akhirate, wa nadhruhu ila man fauqahu fi dinihi. Kula sampeyan nek ngilu nyuntuk ngamal ibadah kuwi nyuntuk sing sak dhuwure men ana undak sing sak dhuwure ibadah niku gampangane sampeyan duwe kanca pel cilik kanca pancen sak umuran kandilalah mandang tekan gede sing kancane sampeyan ki kok dadi wong ahli ibadah ya wis sampurna islame wong wis kaji barang jamaah ya sregep. Lah niku sampeyan nyontok sing ngono kuwi. Iku nek arep kepengin dadi wong bejo nek babagan agama, babagan ibadah kok nyontok lan ngilo sing sakndu ben awake dhewe iki ana undakane. Lah sing nomor 4 wong ki nek arep bejo tetengere wa nadhruhu ila man dunahu fi dunyahu. Nek nyuntulan ngilu babagan dunya kon nyuntulan ngilu sing sak ngisore ben ana syukure. Contone ngene nggon mangan ya kuwi kula sampean ki nyuntul sing sak ngisore. Upamane sampean le madang kuwi karo jangan tahu ya kuwi sampean aja ndelok sing madang karo sate. Aja ndelok sing madang karo gule. Aja ndelok sing madang karo iwak pitik. Tapi sampean madang karo jangan tahu, ndelok karo wong sing madang karo jangan lumbu. Iku lak atine ana syukure. Iki ndelok sak ngisore. Anjurnya kebenaran sampean le madang karo jangan lumbu. Ya aja ndelok sing sak dhuwure, ndelok sak ngisore ya alhamdulillah jangan lumbu mesala do ana dudohe timbang kae jan menteko karo sambel bawang. Iki wae dhewe syukure. Nyandang yo ngono. Ndelok sing sak ngisore aja sak dhuwure. Iki nek babagan donya niku kon kaya ngoten niku. Ane kula sampean kadang-kadang cok kuwalik. Nek ngilu donya ngilu sing sak dhuwure, nek ngilu agama ngilu ibadah nyonto sing sangi. Ayo ora ana undake. Ha contone njuk Kang mbok jamaah, aku ora jamaah ke salat. Timbang min. Akeh wis ora tau salat ha iki. Iki nyonto ibadah ngonto sangi ora apa ora ana undane. Leres? Mandang nyonto bondo nyonto sing sak dhuwure. Aku nek ora dawa gulune.
Wong ki anggere nyonto donya nyonto sing sandure, nek ora ketekanan mesti dawa gulune, comongen raine, legok matane, sesek ambegane, gelis copot nyawane. Ngandel ora? Ngandel ta mboten? Uripe ora bakal tentrem sebab mantine ngrangsang terus. Mila muga-muga kanthi lantaran kula panjenengan kumpul-kumpul ngaji ngaten menika diparingana pituduh lan pitulungane Gusti Allah, diparingana berkah lan rahmate Allah sehingga awake dhewe awet urip nganti tekan mati mengko pikantu ridane Gusti Allahumma amin. Niki pangarep-arep kula panjenengan teng mriku niki. Dadi mula ingkang penting kula anjuraken sak bisa-bisa siji kula panjenengan lek ngaji anggere ora ana uzur aja do ditinggal. Niki bab termasuk kautaman ingkang sangat-sangat agung midherek ngendikane Kanjeng. Anggere ora ana uzur selagine isih imkan monggo lek ngaji aja nganti ditinggal. Nomor loro ne nggon bab salat. Kula niku gek munggah kaji wingi niku lak karo kanca-kanca kuwi dijaluki Mbah napa mbok paring pengendikan apa. Aku terus lebar jamaah subuh kon omong. Monggo sing tak omongi kaji kabeh lah ya ndredeg aku. Aku lah ya oleh omong ya kula niki mboten ajeng nasihati kalih sampean kabeh wong sampean ya kaji. Kula mung arep kepengin ngajak. Bab menurut keyakinan kula, penyono kula, sampean kabeh iki lek do tindak kaji karo Gusti Allah diparingi kaji sing mabrur. Aku ya ngono. Wong kula niku nang kono ki tok-toke dadi supir musala. Musolane niku mboten agreng nek jamaah wong 500 ya amot. Nang hotel niku. Ha niku kae kanca-kanca ki jaluki kon ngomong lebar subuh niku terus kula sanjang monggo awake dhewe syukur karo Allah menurut penyono kula sampean kabeh iku hajine diparingi haji sing mabrur. Mula kanggo njaga ngreksa kemabrurane haji aja nganti ilang nang dalan. Kemabruran iki ben gegawa tekan mati, digawa tekan akhirat. Monggo mangke nek kula sampean wis do bali tekan ngomah, salat 5 wektune do direksa, aja nganti ora jamaah. Kula ngajak karo dulur-dulurku. Bab napa? Wis kaji ora tau jamaah ya jajan kaji rada edan iki. Nggih ta mboten? Wong kaji kok jamaah ora tau. Ayo nek omahe iki adoh karo masjid. Wong omahe jejer masjid kok masyaallah. Niki lak iman-iman to niku. Dadi kula ngajak dateng kanca-kanca kaji monggo awake dhewe bareng-bareng salat 5 wektu iki direksa kanthi berjamaah. Insyaallah angger salat 5 wektune iki direksa kanthi jamaah. Senajan lek salat iki urung iso kusuk. Kajine kula sampean iki kemabrurane karo Gusti Allah insyaallah arep ditetepake nganti tekan akhirat. Lah termasuk kula panjenengan daya niki. Senajan urung kaji ning monggo jamaah do direksa. Kula gadah keyakinan kok urung kaji ki nek angger ahli jamaah karo Gusti Allah tetep diparingi ganjaran tikel 17 derajat. Salate iki diparingi ganjaran tetep 17 derajat. Mila sangat-sangat kula ngajak dateng ahli kula sedaya pisan nggon bab ngaji aja nganti dilalekake. Selagi ora ana uzur sing banget kita diperlokke ngaji. Ya Pak ya. Niki kanggo peling awake dhewe wong kok do kumpul-kumpul ngeten iki kok do ngunduh dhewe-dhewe kok. Mboten klampah nek sampean sing ngunduh nggih kula mboten klampah. Nek kula sing ngunduh sampean nggih mboten klampah.
Dadi engko mesti diparingi unduhan dhewe-dhewe karo Gusti. Mila kula ngajak monggo bareng-bareng awake dhewe pupung isih diparingi urip selagi ora ana uzur siji. Nggon bab ngaji aja nganti ditinggal, aja nganti dilalekake. Nomor lorone salat 5 wektune monggo dijaga direksa kanthi berjamaah. Nomor telune nek setiap lebar salat iki aja nganti do ninggalke wiridan sak derajat sebab sing dawuh wiridan iki ya Gusti Allah. Nggih. Sing dawuh wiridan iki sapa? Fa idza qadaytumus sholata fadhkurullah. Nek kowe kabeh wis padha rampung lehmu padha salat, padha zikira maring Allah. Berarti Gusti Allah ndawuhake lebar salat iki kula sampean kon padha wiridan. Lah wiridan iki isine apa? Isine zikir. Nyatane maca istighfar. Aku yang nyebut asmane Gusti. Rupane astaghfiru. Leres mboten? Iki klebu zikir. Maca takbir, Allahu Akbar ku tambah ngegungke Gusti. Maca tasbih iki ya nyucikake Gusti. Mriki sedaya. Mula saking menika monggo siji le ngaji aja bosen-bosen, ping pindho salat 5 wektune direksa kanthi berjamaah, nomor telune lebar salat aja do ninggalke wiridan. Insyaallah angger niku do digondeli kula panjenengan mati sak mangsa-mangsa karo Allah arep diparingi mati sing husnul khotimah. Ya teko donga dinonga ya Pak ya Bu. Kabeh muga-muga diparing ana husnul khotimah. Dinilik teko pati mangsane sing prisa namung Gusti. Nggih napa mboten? Sing teko teko mangsane iki sing prisa namung Gusti. Men awake dhewe sadurunge ketekan padha tata-tata nyuwun maring Gusti. Muga-muga ditimbali sak mangsa-mangsa paring ana husnul khotimah. Para rawuh sedaya, kula matur kelingan setunggalipun hadis. Zaman Kanjeng Nabi tasih sugeng niku ana sahabat sing matur. Kanjeng Nabi napa menawi panjenengan menika mangkih seda kula saenipun nderek pejah napa mboten. Niki. Sahabat niku saking apa carane yakine karo Kanjeng Nabi niku ngantos dumugi semanten. Nek panjenengan sedana kula niki nderek pejah napa mboten. Kanjeng Nabi le ngendika kok ngaten. Ya engko nek aku mati kok srantekno lan deloken. Nek aku mati mau kok siji. Wong-wong iku isih do gelem wong sing padha lomo apa sugih-sugih bondo isih do gelem lomo. Wong sing padha bodho-bodho isih gelem ngaji. Njur nek ana apa-apa kuwi isih do dirembug bareng-bareng dimusyawarahke. Dadi nek anggere perkara isih do dirembug bareng-bareng, sing sugih-sugih bondo isih do lomo, sing rumangsa bodho isih do gelem ngaji, ngendikane Kanjeng Nabi, fadhahrul ardi khairun lakum mim badliha. Kowe apik urip dhisik aja kesusu mati. Niki Kanjeng Nabi iki ngoten. Ning kosok walike nek engko aku kok mati, lebar aku mati iki kok didelok wae. Sing sugih-sugih tambah sugih tambah medhite. Sing bodho-bodho banget geblege ning kon ngaji rada menyat malah minggat. Ya. Terus perkara-perkara iki kok sing nguasani kok wong wedok. Nang rumah tangga kok sing dadi kepala rumah tanggane kok wong
Kuwi kowe luwih becik modar wae ora semang urip. Niki. Dadi nang donya niki nggih sanget-sanget priatos. Tak angen-angen dawa nang rumah tangga niku pancen nek sing nguasani apa-apa ki wong wedok, wong lanang ki jan kaya antreke kok ya Kang. Ah, masyaallah. Hajajal. Ah wong-wong lanang dadi kepala rumah tangga. Ah kok pendak esuk kon ngumbahke kutang jajal. Ah, masyaallah. As kaya ngono kuwi kowe ora semang urip. Mati wae. Niki ngendikane Kanjeng Nabi. Jadi zakana umara hukum ila nisa ikum angger sing pemimpin-pemimpin ki wong wedok wis kowe wong lanang-lanang ora sada urip. Niki ngendikane Kanjeng Nabi. Lah mila sak mangke monggo awake dhewe do bareng-bareng kanthi lantaran ngaji menika genata awake dhewe-dhewe. Ya. Sing wong lanang-lanang do ngaji monggo ditata awake dhewe. Posisine wong lanang kon rumah tangga iki kepriye? Sing wong wedok do ngaji nggih monggo ditata awake dhewe. Aku ki cok ngaji aku dadi wong rumah tangga, nang gone rumah tangga iki aku wong wedok iki posisine kudu piye? Apa aku ki dadi pemimpin apa aku sing dipimpin niki kedah digagapi dhewe. Nek ngendikane Kanjeng Nabi, wong rumah tangga kuwi nek arep bejo, anggere sing mimpin kuwi sing dadi pemimpine iki sing lanang, anak lan bojo iki dadi pengikute, dadi bawahane, insyaallah rumah tanggane arep berkah. Niki ngendikane Kanjeng Nabi. Nek diwalik sing dadi pemimpin rumah tangga kok wong wedok, bojo lanang sak anak-anake kok dadi anggotane, dadi bawahane, wis aja mang urip. Kowe uripe ora bakal berkah. Niki ngendikane Nabi. Mila monggo kanthi lantaran pengajian ngaten menika kula wangsul matur awake dhewe lek ngaji kuwi aja gendandani wong liya ning gendandanono awake dhewe. Aja gendandani atine wong liya ning gendandanono atine. Dadi dandan-dandan awak iki jebulane bareng tak teliti kok mboten gampil to, Kang. Ah kok ngono? Jajal iki sapa semene iki sing iso nyacat awake dhewe sapa jajal? Wong nek kok nyacat awake dhewe ora patek gelem. Nek kok nyacat tanggane jan apil. Lha mboten. Mongko tindakan kaya ngono kuwi mungguhe Kanjeng Nabi dan banget ora dibenerke. Allah piyambak nggih mboten marengaken. Kok kula sampean senengane nyacat tanggane, nitenil alane tanggane, cacat awake dhewe ora tau digatekke, alane awake dhewe ora tau ditoleh. Wis kula sampean aja ngarep-arep dadi wong bejo nang akhirat. Begitu mati ora bakal bejo. Niki ngendikanipun Kanjeng Nabi. Lah saking menika monggo awake dhewe bareng-bareng nggon bab ibadah ditata. Aku ki salate priye? Wah jebulane tak teliti-teliti salat ki ya angel to ya Kang ya. Gampang wangel ya. Wah masyaallah. Ngrekso batale salat iki wah. Masyaallah. Wong batale salat ki pirang-pirang antara lain sing gampang menung salat ngentut batal. Nggih mboten? Anjur sing ora patekno krasa ning batalke salat niku obah 3 ambalan berturut-turut. Bergerak 3 gerakan berturut-turut iki batalke salat. Iki cok ora krasa. Contone tak tunjukke. Kula sampean lebar ruku. Sami Allahu liman. Tangane cok jantakane ya. Iki nek tangan iki nek dongklang-angkling iki nganti pundhul ping 3 batal salat lho. Ana ora Kang?
kuwi ra krasa lho ngono kuwi. Saking nikmate sami Allah liman hamid. Niki nek cara aturan sing bener kanggone wong lanang niki. Nek entes rukuk i'tidal niki sing bener niki sami Allahu liman hamidah niki terus ditempelke nang lakang niki. Plek ngeten tok. Niki wae ora kalih nganti nyuwara. Nek sampean kesel nganti Nah iki batal. Sebab apa? Dihukumi talaub. Talaub niku dolanan. Niku batal salate lho, Kang. Ha kok nganti diitung jero. Lu patah iki. Wah, ya batal. Ngono ki ora krasa. Gampang wangel. Wah, masyaallah. Angge batal niku. Awong dolanan kok. Oh, salat kok jeklaki jentik. Batal. Awong kukur-kukur iki lho Kang, mong gatel iki lak ya lelara ta ya. Niku kula sampean halek kukur-kukur iki kok ngene iki batal kok darane apa? Kukur-kukur ki ana ilmune bisane ora batal upamane. Iki sing gatel kene. Niki lek kukur-kukur iki nggo jentik niki. Iki ngene. Iki wae lek gerake ping pindho kudu leren. Niki. Nek gerake nganti ping 3 batal. Niku batal salat kuwi. Masyaallah angel tenan jebulane salat niku. Ha kok ana wong salat kok jan etel. Sami Allah liman hamidah. Kuwi iki batal iki ora rumangsa jajal. Mulane monggo awake dhewe ngibadahe diteliti dhewe aja semang neliti liyane. Awake dhewe diteliti. Wah, masyaallah. Angel tenan ibadah. Niki nggon bab salat niki gerake awak niki kadang-kadang batalke ning awake dhewe ora. Iki sing perlu kula aturaken. Pancen yo wis mangsane nek kaya awake dhewe neliti salat iki semangsane. Wong soal tak angen-angen ya wis ra suwe meneh to ya. Nggih napa nggih? Kula niku tak angen-angen aku ki lek salat ki ya kira-kira ora nganti 100 tahun meneh wis. Nggih nggih. Lah niki perlu bab salat. Ping pindhone sing luwih angel meneh niku mapake ati nalika takbiratul ihram niku. Wah, masyaallah. Mula nek wong sing saking ati-atine iki cok terjadi was-was niki mergane saking angele lek mapake ati. Ngucapke kalimat Allahu Akbar niki kudu ati iki barengi cangkem lek muni Allahu Akbar. Kok selip akhirnya sing muni mung atine tok cangkeme ora muni. Ora dadi salate. Wong salate wong takbir iki kudu isma'u nafsi. Suarane awake dhewe iki iso dirungu nganggo kupinge dhewe nalika takbiratul ihram. Dadi ngucap Allahu Akbar niki kuping kudu krungu. Nek kok kupinge krungu kok atine nyanyakan rono iki salate ora sampurna. Lah muni Allahu Akbar nek kok kene kok malah mikir pasar jajal. Niki angel teng mriku niku. Paling ora awake dhewe kudu ajar nalika takbiratul ihram iki antaran lisan karo ati kudu bareng lek ngucapke Allahu Akbar. Dijajal angel banget kan. Masya Allah. Kadang-kadang saking nemene lek ngati-ati iki malah ngono ki nganti iki lali ora muni. Dadi sing takbiri meng atine. Lah nek sing takbir meng atine lisane ora ngucap salate ora sah kok niku. Ora dadi salate niku. Nek sing muni cangkeme tok atine kok nyanyakan ya. Iki ya urung sampurna salate. Wah, jebulane salat ki angel tenan, Kang. Masyaallah. Mulane monggo awake dhewe wah teko telaten saka sithik anggere isih do gelem ngaji kula gadah keyakinan. Apa keyakinan kula? Wong ki anggere isih gelem ngaji, niat golek ngelmu niki senajan lupute kaya ngapa akeh insyaallah
Gusti Allah tetep arek paling pangapura. Anggere isih gelem ngaji lho niki Kang. Mulane kanthi para ulama dawuh gandeng salat niku angel. Kula sampeyan ki nek lebar salat ki diwarai karo Kanjeng Nabi kon padha maca rupane wiridan. Niku mergo saking angele salat. Contonipun kula nate buka nanggon kitab niku krungu cerita zamane Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi menawa nembe lenggahan wonten kalian para sahabat ing antawisipun teng mriku ana Sayyidina Ali. Pas lenggahan karo ngaji wonten tiyang Arabi niku sowan. Wong Arabi nek cara kene ya wong lereng Gunung Merbabu ngono. Dadi nek cara mbiyen nek wong gunung ku lek mlaku ya banter, tur nek nyuwara lak ya rada seru. Ayo tekan ngono Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi badhe matur. Ngapa Kang? Kanjeng Nabi mun prisa watake wong Arabi dadi teko lek nampa teko sekeca kon alus ya ora iso wong Arabi. Apa Kang? Badhe matur, priye? Kula niku salat Allahu Akbar kok bubar niku pripun salat kula niki? Kanjeng Nabi karo mengsam-mengsem kok ujug-ujug Sayyidina Ali sing jawab. Ha kok ngono kuwi Kang sing potongan salat ra kanggo ya kok ngono. Salat nyak-nyakan. Lajeng Kanjeng Nabi noleh Sayyidina Ali. Karo mesem ngendika, "Ali, dalem sing takon iki kowe apa aku?" Iki Kanjeng Nabi. Sing takon iki kowe apa aku? Panjenengan. Lah kene kok kowe sing jawab. Tak denda kowe saiki. Terus pundi? Ayo kowe saiki salat sunat 2 rakaat. Awit takbiratul ihram tekan salam atimu eling Allah. Kok bisa tak hadiahi kemul iki. Niki surbane Kanjeng Nabi sing nang pundhake diaturke. Tak hadiahi iki. Ayo teman-teman. Ayo Sayyidina Ali terus wudu salat 2 rakaat. Nalika Allahu Akbar khusuk tenan umpan Sayyidina Ali wis kondang kaloka salate khusuk kok. Nalika kondur perang niku nggon cethike kene iki keceblokan caban tumbak niku tugel niku nalika badhe kapurih nyopot niku Sayyidina Ali arep salat iki ngendika iki mbak aku ana kerenan pucukan tumbak nggon cethike engko nek aku sujud jukuken niku ketika sujud dipendet pikine mboten krasa kok niku saking khusuke rampung salat neji kok urung empun aku ora krasa niki saking khusuke ning wektu niku diperintahke Kanjeng Nabi wis salat 2 rakaat. Nek saka takbiratul ihram tekan salam atimu iso cemantel ning Allah iki hadiahe. Sayyidina Ali akhirnya salat. Rakaat pertama khusuk. Rakaat kedua khusuk. Ning nalika iktidal saka rakaat sing ping pindho begitu rukuk sami Allahu liman hamidah niki jedul nang atine. Jane aku nek arek diparingi serban ki aku milih sing ijo gawean Yaman kae, ora milih sing kae. Iki atine Sayyidina Ali meng ngono kuwi. Rampung assalamualaikum, assalamualaikum karo Kanjeng Nabi ditodong. Mabaluka fi sholatika ya Abul Hasan. Kanjeng Nabi kok preso gitu. Ayo priye kowe salat li? Ora wani goro Sayyidina Ali. Yun pangapunten Kanjeng Nabi. Rakaat pertama khusuk. Rakaat kaping kalih khusuk. Ning nalika kula etidal rakaat ingkang kaping kalih ati kula pancen ngenyang. Kula nek diparingi serban mbok nyuwun ingkang ijo gawean Yaman. Iku pikir kula. Akhire Kanjeng Nabi dawuh pripun? Mulane muloli nek lebar salat ki aja kesusu minggat. Wiridan iki. Sayyidina Ali lebar salat diperintah wiridan. Pancen begitu saking angele salat. Damila para ulama ki ndhawuhake monggo pancen salat ki angel do direksa kanthi jamaah sak derajat sak pangkat. Jamaah mbah kaya apa rupane salat, mbah kaya ngapa wujude salat, iki insyaallah nek ditindakake karo jamaah iki kono ngersane Allah salat kula sampeyan iki ana regane. Ngono lho. Iki angele salat mriku niku masyaallah.
Dadi ya jane arek ora tak omongke ning wong wajib kok ya. Nggih nggih. Mulane monggo awake diajar, kula dhewe matur ngene ya ge ajar kok Kang, aku ki ya urung iso kok. Wong anggere Allahu Akbar ya bubar aku lho kuwi. Sapa? Walah angel. Aku tak otak-atik nyen Gusti Allah ki ambak li dawuh ya ngono kok. Wasta'inu bisabri wasshalah. Kowe kabeh do njaluk pitulung karo Allah. Muga-muga iso sabar, iso tabah, le padha jumenengake salat. Fa innaha lakabiratun. Mergo salat ki penggawe sing abot, penggawe sing angel. Sing ora krasa abot, ora krasa angel nindakake salat kuwi mung wong-wong sing pancen atine wis wedi tenan karo Gusti. Illa alal khosiin niku sing ora krasa abot, ora krasa angel. Nek kados sak pangkat kula niki masyaallah. Angel tenan salat niku. Wong nek takbir ki wong sing mau ora dangen-angen wae jedul kok. Nggih napa mboten, Kang? Sing mau ke ora kepikir kok jedul jajal. Begitu Allahu Akbar, oh Allah. Golek ana ya ora ketemu wong tebloke nang kono kok ya. Ngono ki kadang-kadang nek lebar salat dijujuk ana lho, Kang. Nggih mboten. Niki saking angele salat. Mila kita menika monggo dawuhe Kanjeng Nabi krana salat ki pancen angel, nek wis lebar salat aja do ninggal wiridan. Lan piwulange Kanjeng Nabi wiridan lebar salat iku sing diutamake mesti maca Astaghfirullahal azim. Niku Kanjeng Nabi lek maringi piwulang. Monggo arep diteruske sing dawa alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Arep diteruske astaghfirullahal azim li wali walidayya wali jamil. Monggo mboke awal iki istighfar. Mengko nek wis istighfar piwulange Kanjeng Nabi wiridan iki kon maca Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam saakhire nika ingkang mucali Kanjeng Nabi, Pak. Nek wis rampung njur ditambahi maca ilahi ya rabbi sayyidina wa maulana subhanallah niki kon ping 33. Lek wis rampung maca tasbih diganti maca hamdalah alhamdulillah iki muji syukur maring Allah. Nek wis rampung alhamdulillah diganti Allahu Akbar ngegungake Gusti. 33 ping 3 ketemu 90 genepe 100 piwulange Kanjeng Nabi wiridan lebar salat iku dikon maca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku walahul amdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in la haula wala quwata illa billahil. Niku wiridan niku sing mulangi Kanjeng. Mulane awake dhewe iki lebar salat kok ora nggunakake wiridan, tak pikir engko nek wis mati bakal getun. Awit napa? Kurang sampurna le nglakoni apa sing didhawuhke Kanjeng. Saking menika monggo mulai ditata penggalih kula panjenengan, ditata cara ibadah kita dhateng Allah, lan dilalekno lecok seneng neliti alaning liyan. Aja seneng neliti alaning liyan, ning monggo do ketungkula neliti alane awake. Kanjeng Nabi le dawuh tuba liman saghalahu uyubu nafsih an uyubi ghairi. Bejo bejane wong
kuwi wong sing gelem niti alane awake dhewe ora kober neliti alane wong liya niku bakal bejo niki. Ajar bareng-bareng sing ditirti goleki alane awake dhewe, endi sing ala iki dirubah, endi sing kurang ditambahi. Ben iso dadi tambah sampurna. Urip kula sampeyan nang ngersane Allah iki engko nek ditimbali sak mangsa-mangsa ben ora banget rekasane. Allahumma dadi wiridan barang kula ya ge nyuda kangelane sok kuwi to Kang. Awake dhewe lak ya ndodok dosa to ya. Gadah napa mboten? Mulane lebar salat kondo ngelongi astagfirullah niki lak ngelong-ngelongi dosa. Dadi insyaallah anggere kula sampeyan mbok dosane kaya ngapa anggere dilongi ya insyaallah ora bakal saya akeh. Ing saya suda. Leres mboten? Angko kapan kula sampeyan sowan ngersane Allah kok nggawa dosa ning ora patek akeh insyaallah rekasane ya ora patek akeh. Ning kok dosane kokean lah ya nang kono ki rekasane ya mempeng kok. Nggih nggih. Dadi nang donya iki kon nanggung rekoso ning rekoso sing kanggo golek ridane Gusti Allah. Niki engko nang akhirat bakal kepenak. Kula kelingan nalika jaman semanten sowan Mbah Kyai Munajat Salatiga. Mbah Kyai Munajat ngendikaaken kalian kula niku aku ki nganu Mas Solihun biyen tau dijak karo Pak Kaji Khalil Trasan kuwi jak ziarah awit saka Banten tekan Banyuwangi. Ziarah para wali, para kiai sak Jawa. Awit saka Banten tekan Banyuwangi. Mongko ora oleh numpak kendaraan. Mlampah pinten dinten Mbah? Iya mung 3 tahun. Dados mlampah niku 3 tahun. Ndak saged tepung Mbah, alhamdulillah ora tepung ning Tapis. Niki panjenenganipun lantas tak maturi, kok mboten nitih kendaraan terus binti to Mbah. Wong kuwi nek nang donya akeh lek mlaku, sok nang akhirat akeh lek nunggang kendaraan. Kok ngendikane kok ngoten. Masyaallah. Ha ning pancen tak delok-deloke Mbah Munajat niku pancen mboten nate kersa nitih kendaraan, ngantos sepuh. Mboten nate kersa. Biyen tasik jaman rada sehate niku nek wulan Ramadan niku les salat dhuwur nang Tirta. Terus mangke lebar salat dhuwur niku nganake pengajian ngantos asar. Mangke jam asar Tirta. Niki mangke saderenge maghrib niku pun kondur dhateng Salatiga. Iki salat maghrib karo tarawih iki nang Masjid Agung Salatiga. Mangke lebar tarawih kondur nang Tingkir. Ngoten niku tiap Ramadan keliling. Mongko tindak niku ora kok kendaraan. Malih-malih nate nalika zaman Pak Kiai Wahid Hasim dados Menteri Agama. Putrane Mbah Hasim Asari, Pak Wahid Hasim kamase Bapak Gus Dur niku lak tau dadi Menteri Agama. Lah nalika dadi Menteri Agama niku disentimeni karo kancane Pak Kiai Wahid Hasim ki lak nate dilebokke penjara. Mereka direkayasa. Terus Mbah Kyai Wahid Hasim niku utusan putrane sowan tengen Mbah Munajat. Nyuwun berkah. Matur terus Mbah Munajat namung ngendika ngeten, "Gus, kono sampeyan ngadep Kang Rama nang penjara, engko nganu matur, engko nek Kang Rama ditileki kanca-kanca teko kon ngendika ngene iki." Teko ngendika ngene iki. Nggih. Ora dikon maca apa teko kon ngendika. Niku estu sedang kondur ngadep Pak Wahid Hasim terus ngendika wonten ngeten, "Oh iya, dinten Ahad pas ditiliki kanca-kanca ya sing setara menteri niku." Ditilik pas kumpul ngoten niku Pak Kiai Wahid Hasim ngendika apa sing dingendikake Mbah Munajat niku. Niku kok begitu dingendikake ngono kok kabeh kanca-kanca sing do tileke melenggong. Dadi rumangsa berarti Kiai Wahid Hasim ki ngerti nek awake dhewe sing jeblos ki.
Wah niku terus akhirnya diproses ditokke. Mbah Kyai Wahid Hasyim lajeng ditokke, ora sida penjara. Bar wis metu saka penjara, utusan putrane kono kowe sowan nang Salatiga, Mbah Kyai diaturi tindak rene, aku arep syukuran mergo wis rampung perkarane aku wis metu saka penjara. Oh nggih. Putrane sowan matur rono. Terus Mbah Munajat kuwi ngendika ngeten, Gus, dalem Mbah. Aku ke ora wani nek numpak mobil. Sekono sampean kondur aku tak mlaku wae alon-alon. Saka Salatiga nang Jakarta rek mlaku alon-alon. Jeng pinten dinten Mbah ayo pirang-pirang dina ya ora apa-apa aku pancen rawani numpak kendaraan. Estu putrane Pak Wahid iki kondur. Bareng tekan dalem iki kok Mbah Munajat pun teng mriko wis ngendikan karo Pak Kyai Wahid Hasyim. Padahal orang numpak kendaraan iki njur priye iki. Kuwi ilmune Allah ana sing diparingi karo menungso kaya ngoten iki. Niki panjenenganipun pancen kantos dugi seda mboten nate kersa numpak kendaraan. Iku nate ngendika kalih kula, nang donya kuwi nek akeh lek mlaku, sok nang akhirat ki akeh lek ditumpake kendaraan kok ngoten. Ane nek nang donya iki gaene numpak kendaraan ya sok akeh lek mlaku sak lali. Aku terus akhirnya aku mikir luweh aku ya. Aku nek kono aku ora betah kok. Iki. Mila saking menika monggo. Awake dhewe sing penting nggon bab ibadah salat monggo dijaga sing saestu-estu awet mangke nang ngersane Allah sing ditakokke dening Allah dhateng kula sampean ki bab salate. Awalu ma yu'asabu bil abdu yaumal qiyamah as-shalah. Besok kawitane perkara nang ngersane Allah ditakokke dhateng kula sampean para menungso iki bab salate. In kubilat wasairu amalihi. Nek salat kula sampean iki kok ditampa karo Allah, ngamal ibadah liyane kabeh melu ditampa. Hajine, posone, sedekahe, zakate kabeh ditampa. Ning kosok walike fa in ruddat wasairu amalihi. Nek ngamal salat iki ditolak, ngamal liyane kabeh ora ana sing bakal ditampa karo Gusti Allah. Niku saking pentinge kula panjenengan kon padha ngreksa salat. Wa yusolli lan mengkono maca selawat sapa mau wong mau indah kulli simain ismi Muhammadin nalika saben krungu asmane Kanjeng Nabi Muhammad. Jadi kula sampean kuwi nang majelis ngeten iki nek krungu asmane Nabi Muhammad kok disebut kula sampean ku ora semang dikon ora semang diperintah langsung kula sampean iki maca selawat. Padane asmane Kanjeng Nabi Muhammad ngene sampean teko otomatis sallallahu alaihi atau Allahumma sholli alaihi atau Allahumma sholli ala Muhammad iki angger krungu asmane Kanjeng Nabi Muhammad disebut kok gelem maca selawat wong iki besok nang akhirat ora bakal lali karo dalan sing nuju nang swarga. Lan nek cara Kanjeng Nabi wong sing banget medhite iki wong sing asmaku ditutur ning ora gelem maca selawat ku wong medhit. Kanjeng Nabi ngendikane ngoten. Nek wong medhit ya panggonane ya ora kakon swarga. Wa yang za'alan yinto nyopot sapa waswas setan ing pangridune setan angkol bihim sing atine mustamiin. Walaya namulan aja turu Kang. Bihalil majlisi dalam tingkah majlis. Di marwiyane Nabi sallallahu alaihi Kanjeng Nabi ngendika man sapane wong nama kang turuman indal majlisi nang majlis pengajian fakot khoba mongko temen kapitunan sapa man. Pitana apa min rahmatillah saking rahmate Gusti. Wa kana ana sapa man sing cok turu iku habibus setani dadi kancane setan. Niki ngendikane Kanjeng Nabi. Wong ngaji akhir turu ya. Kancane masyaallah.
Al-babusani asara bab kang nomor 12 fil hifzi dalam gegerei ala talabil ilmi sing golek ngelmu wa tafdilil fiqh lan utamane fikih ala ghairi liyane fikih qala al-faqir mawayam bail insana ya ta'ala mangaji insan al ilma walayak naulana con nrimo insan bil jalikan budu lianna wa ta'ala qala qul la yastawil ladina ya'lamun wal ladina la ya'lamun. Jadi kula sampean iki tetep kudu kon ikhtiar ngaji. Aku ngono bodho luwih arek ra ngaji niki mboten pikantuk. Mboten pikantuk. Wong kadang-kadang wis dira ngaji wae urung karuan pinter. Apa meneh kok ora? Lha Gusti Allah lek dawuh arep kaya ngopo awake dhewe iki dikudhokake ngaji. Pinter atawa ora iki urusane Gusti Allah. Fawadru alil ilman warihim lian al ilmi qala Nabi SAW la khaira ora ana kebagusan firman dan wong lam yakun ra ana sapa man ku aliman alim au muta'alliman atau muta'allim. Wong kok mulang ora ngaji ora wis ora ana kebagusane blas. Wa qala Abu Darda radhiyallahu anhu mali ora ulama aku ulama ira kabeh yang mutuna padha mati apane wajan wajahe lakum maring sira kabeh la ta'lamuna ora padha ngaji sapa ora padha mulang sapa ulama ta'lamu padha ngaji sira kabeh qabla ya yurfa'a sadure den angkat apa ilmu wa in rufi'at den angkat apa ilmu bi wa inna raf'al ilmi sak temene diangkate ilmu iku bi dia bil ulama kelawan tindake para ulama. Jadi ilmu iki engko arep karo Gusti Allah arep diilangi diangkat. Lah Gusti Allah arep ngilangi ilmune Allah sing nang donya niki kanthi lantaran sedane para ulama. Mangke anggere ulama-ulama wis do mati lah ya ora ana wong sing mulang to nggih. Lah niki nek ampun kaya ngoten niku menungso kok wis masyaallah. Bingung Mas. Arep golek dalan sing bener kuwi endi angel. Qala Nabi sallallahu la khaira fi man lam yakun aliman aw ta'aliman. Wa qala Abu Darda mali ara ulama akum yamutu wajan lakum la ta'lamuna ta'alamu qabla yurfal ilmi. Fa in al ilm fa inna raf'al ilmi bi bil ulama. Wa qala Urwah bin Zubair libani maring anak-anake Urwah ya bani ya anak-anak ingsun talamu padha ngaji sira kabeh. Fa in takunu lamun sira kabeh iku sigharu qaumin cilike kaum fa san takunu ana sira kabeh iku baru qaumin gedene kaum akhirin kang meneh. Wa ma'ak ba'alan tu alane alaman se wong wa ma'ak ba'awama akbaulan ora Allah layan sing min sing wong tuwa lam yakun ndau apa ilmu wa qala sibila anna rajulan safaro lunga rajul min aqsal sam sing pokoke sam ila aqsal saman mana pokoke yaman wa fidha mongko apal man kalimatan ing kalimat tangfau kang manfaati kalimat ing man fima barang astagbilu kang madhep man min umri man ra'aitu rajulan nasaur man kulam yadwa ora nyirake man suma lam annal ilma ala anwa'in berang-berang werna wa kullu dzalika indallahi hasanun bagus wala sarana kal fikih kaya dene fikih ya bagi lirajul ayakuna apa ta'allumul fikih ngaji fikih iku amule penting ilahi maring rajul min ghairi sing liyane fikih liana man ta'allamal fikah tayasara dadi gampang ale wong apa sairul ulum sekarine pro ilmu wal fikhu te fikih wa fikih ku kiwamutini jejeke agama waruwiya Nabi Hurairah radhiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam ma abata ora nyembah Allah bisa ini kabdul min fikin sayang fikih fitini dalam agama wa qala li fakih waidun wow ta wong siji la fakihun waidun yakti wong alim fikih siji iku asadule banget ala seton min alfi abidin tinimbang 1000 wong ahli ibadah jahilin kang budu dadi setan kuwi nek ngadepi karo wong alim siji
karo ngadepi wong ahli ibadah 1000 ning bodho-bodho niku gampang ngadepi wong 1000 sing bodho-bodho. Niku setan nek di kroyok wong 1000 wong bodho-bodho senajan ahli ibadah ora wedi. Nek karo wong alim siji setan ku mikir. Wa qala Abu Hurairah radhiyallahu anhu an ajrisa lungguh ingsun fa tafaqo ngaji ilmu fikih ingsun saatan sak jam apal wa kinasian ila Allah maring Allah min ihya ilailatin saking urip-urip wengi bila fikih tanpa fikih. Wa rawa Ibnu Abbas radhiyallahu anhu anin Nabi alaihi salam anau qol man sapane wong yurid saya Allah bikan man khairan bagus sifaku maring pinter sapa Allah ing man fitini dalam perkara agama. Wa qala Umar bin Khattab radhiyallahu taala anhu tafaqahu padha ngaji ilmu fikih sira kabeh qablan tasawadu sadurunge entuk ireng sira kabeh wa idza ukhidala ari kadi alap sapa insanu menungso wa idza qada ngalap insanu fadlan wa firon di bagian kang diperoleh min al fikih sing fikih yang bagi pelaku yang tasira aja ngringkes alal fikih sing fikih walakin yang dur fi ilmi zuti ilmu zuhud wal hikmati lan ilmu hikmah fi kalamil akhir fi sama'il sholihin wa innal insana idza ta'ala mengaji insan alfi yang fikih walam yang durran ora ningali insan fi ilmil zuhud ilmu zuhud wal hikmati lan ilmu hikmah qasam kok atos apa qalbu atine man wal qalbul qasyuta ati kang atos iku baidun adoh minallahi taala walau taala malah mengajungi ilmin nujum sing ilmu nujum wal hikmah mektar makirane barang ya arifu kang ngerti mbikan mal hisab ing hisab kala basara dadi bahaya bikan ngaji ilmu nujum wala yajitu aja nambahi wong alim ilmu ida ta'alaman kang mektar makirane barang ya tadi kang lapis ditompikan mah ila ambil kiblati maring perkara kiblat ambil hisab lan perkara isab wala wa ta'ala wa alamat wa bin najmi hum yatadun wa qala fi ayatin ukhra wa huwa alladhi ja'ala lakumun nujuma litatadu biha fi dhulumatil barri wal bahr al ayah wa qala Umar bin Khattab radhiyallahu anhu ta'lamu ngaji sira kabeh menan nujum miktar ma ta'rifun ngerti sira kabeh bi kan ma amra qiblatikum perkara kiblat sira kabeh ta'lamu lan ngaji minal ansab ma barang tasil tusalluna kang salat sira kabeh bi kelawan ma'arhamakum ing mengkono peranaan sira kabeh Nabi sallallahu kanjeng Nabi nani munadzarah sang munadzarah fil nujum. Faqala Abdullah bin Abbas Limaimun bin Mihran la tatabi aja manut Israil man nujum. Wa inau ane nujum kuwi adine kaake la sihri maring sihir wal kahanati lan ilmu bedhek. Anggenipun niat ngaji diparing ana hasil ilmu ingkang manfaat. Lan dipun catet dening Allah dados amal saleh ingkang dipun tampi dening Allah. Bapak Ibu lan para rawuh, monggo sareng-sareng awake dhewe dadi wong tuwa. Sing wis rumangsa dadi wong tuwa. Nggih. Wong ana wonge wujude wis tuwa ning urung rumangsa. Ana apa ora? Awake dhewe sing wis rumangsa dadi wong tuwa monggo tak elingke nganggo ngendikane Kanjeng Nabi man razaqahu Allahu biwaladin fa alaihi bi ta'limihi wa ta'dibi faman 'allamahu wa addabahu razaqahu Allahu bisafaati waman taraka waladahu jahilan kana kullu dzambin amilahu alaihi ingkang cara jawinipun dawuhe Kanjeng Nabi sapa wonge mbuh wong lanang mbuh wong wedok diparingi rezeki saka ngersane Allah rupa anak. Jadi nek ndelok hadis niki anak iki jebulane rezeki yu. Niki nek ndelok hadis Kanjeng Nabi, sapa wonge diparingi rezeki saka ngersane Allah rupa Bu, kula tak matur.
Sampeyan nek ndonga nyuwun karo Gusti Allah, ya Allah Gusti, nyuwun dipun paringi rezeki ingkang sekedhik napa ingkang kathah. Sedaya ora ana sing ndonga nyuwun paringi rezeki ingkang sekedhik ora. Bapak pripun, Pak? Ya padha. Ya Allah Gusti, nyuwun pinaringan rezeki ingkang tapi tak rungok-rungokke Kang, nek ndonga njaluk rezeki sing akeh. Nek delok kados niki anak niku klebu rezeki, ngopo nek ndonga rezeki nyuwun rezeki ingkang kathah, ning nek anak kok dua saja cukup. Iki tak pikir-pikir kok bertolak belakang. Nggih ngoten. Nek anak kok dua saja cukup. Mengko lek njaluk rezeki sing askono lah sakarepe kowe. Lah ngendikane Kanjeng Nabi, tiyang menika nek diparingi rezeki saka ngersane Allah rupa putra, mongko wong tuwa iki mau maring anak iki duwe kewajiban rong perkara. Sing kudu ditindakake ora kena dilirwakake. Napa tindakan rong perkara wong tua dateng anak mau? Ngendikane Kanjeng Nabi sing sepisan, fa'alaihi bita'limihi. Sing nomor 1, wong tua maring anak mau kudu mulangi ngaji. Ngaji Quran, lemarai ngaji pesolatan, wudu lan liyane niku sing kewajiban wong tuane. Contone anak kula niki sing kudu mulangi ngaji kula. Anak sampean ya kudu sing mulangi ngaji ya sampean. Priye jajal Kang? Kula niku kadang-kadang nek mikir kados niki judeg nggih. Ha judeg priye? Ha wong ana kok wong tuwa ki sing ora kuwasa ora iso mulangi ngaji anake dhewe. Ana apa ora? Wong tuwa ning ora iso mulangi ngaji Quran anake dhewe iki ana apa ora? Iki ya rene. Ora usah ngacung. Ya. Aku niki tak angen-angen dhewe. Mula sampean tak pengen ngacung wong kula dhewe niku ya klebu golongane wong tua sing ora iso mulangi anak niku nggih kula. Estu. Wong anak kula niku 12. Niku nek diperintah karo ibune jaman ibune ceh urip, kalau ngaji karo abah wegah muni ngono. Ah ngapa to galak? Masyaallah. Kula niki akhire musab dodo kok. Ya Allah, wong apike kok ngene ya. Lha anake ora do gelem ngaji wah, mongko dituntut karo hadise Kanjeng Nabi wong tua kudu mulang. Akhire kula niku nyawang-nyawang delok-delok sejarah kok jebulane ana sing tak tiru. Sapa? Panjenengane Imam Abu Hanifah. Beliau niku ulama agung min jumlatil madzahibil arba'ah. Nanging putrane dhewe niki mboten diulang piyambak. Balik putrane Imam Abu Hanifah niki dipasrahaken dhateng santri ingkang sampun mukim. Santri sing wis dadi kiai di pondok iki dipasrahi. Nyah iki santri anakku kok ulang ngono. Wah dos pundi Yai? Kula menika anggenipun saged ngaos gedhe-gedhe lumantar panjenengan kok kula kedah mucal keng putra napa mboten naminipun suul adab ora wis pokoke kok ulang. Akhiripun putrane Imam Abu Hanifah piyambak menika malah sing mulangi santrine. Ha kula mandang karo sejarah niku ayem. Anak diulang ra gelem. Ya wis saiki kabeh anak-anak kula niku tak titip-titipke panggian. Biyen sing barep kacah wedok tak titipke nang pondok pesantren Cokro. Terus sing nomor 2 niku cah lanang, nomor 3 ya cah lanang. Niku tak titipke nang pondok pesantren Al Falah Tulung Agung, Jawa Timur. Sing nomor 4 niku cah wedok tak titipke nang pondok pesantren Aris Kaliwungu. Sing nomor 5 cah wedok tak titipke nang pondok pesantren Al Fatah Demak.
Sing nomor 6 cah wedok tak titipke nang pondok pesantren Kaliwungu Kendal. Wis pokoke kabeh anak tak titip-titipke. Pancen potongane nek wong lanang ki tukang titip ya, Kang. Iya to. Mari kita titip-titipke kabeh. Dan arep mulang dhewe wong ora iso ora kuwasa. Mula monggo kula ngajak dateng panjenengan sedaya sing bagi tiyang sepuh, anak-anak kita monggo diwulang ilmu agama temenan. Aja nganti anak-anake awake dhewe iki nganti ora bisa maca Quran. Wah, resikune awrat sanget. Kanjeng Nabi dawuh, sapa wong duwe anak nganti ora bisa maca Al-Qur'an mergo ora diwulang utawa ora dipasrahake nang guru ngaji, akhire anak iki babar blas ora bisa maca Quran. Lan dheweke ibadah ora patek bener. Niki nuwun sewu. Mangke nek anak niki pun akil balik kok ngelakoni maksiat, wong